Dadakno korore dek omahmu, dek kamarmu, dek kabeh wis pokoke iku ono setan. Aku yo ket paham rek, lek misale saiki iki iki mang lapo sih iki mang? Dipaten-patene mang ngene iki opo sih yang gitu? Hah? Gombal listrik kae. Enak tak padang. Nah, dadi rek di tema dino iki aku kate bahas tentang misteri. Soale rek di uripe awake dhewe iki sak dino-dino ora iso dipisano karo hal-hal sing mistis iku. Hal-hal mistis sing gak iso dijelasno karo logika. Pocong, genderuwo, kuntilanak, jenglot, tuyul, sundel bolong iku ono ning sekitar kita rek. Contohe kok siji-siji iki nemburiku iki ketmange melok-melok ae ya. Gudu kuntilanak iki rek iki sutri ponanku tekan desa sing dolen nama aku saiki. Ya sih aku ini jajanan deh Yusri kan lho, aku tak gawe video sih. Kalau Ya jajanan lanjut. Nah, tekan di kumang. Oh yo, cerita medhi yo aku mang. Dadi aku saiki kate gawe sesuatu sing medeni rek. Endi gak medeni blas ngene? Yo sik ta lah. Dadi saiki medeni pol-polan. Opo sih dimaksud karo medeni pol-polan iku? Ketemu mantanmu? Opo ketemu pocongan? Tapi koyo loro karo ndek podo medeni ne ya. Wes saiki mencutup pocongan ae wis ya. Apa kon saiki kok wedi karo pocongan? Lek didelok ya pocongan iku sing wedi karo awakmu. Lek misale kon luwe, raine pocong wis kok lepet ta. Tapi ancene ono siji sing medeni ndek omahku iki rek. Ket rong wulan iki ono ae penampakan pas aku turu, pas bengi-bengi aku turu lho. Ono ae penampakan. Koro to rek, aku lak seneng gawe video kok ngene ya. Lah pas turu aku ya bisa gawe video rek. Dadi yo kadangku aku ngerekam pas turu ya. Lah pas aku ndelok hasil rekamane pas aku turu iku rek, dadakno lah kono penampakan rek. Iki hasil rekamane kon iso ndelok dhewe. Tapi konsekuensine lah lek kon ndelok iki omamu bakal ditekani lo yo. Kon siapa kon konsekuensiku? Dadi yo wis siap-siap ae lo yo. Ya wis lah, delokan sisi jiki ya. Tak gelar. Oke, wis tak setel sik ya. Toto wakmu wes ndelok dhewe to sing kok ngono iku lho. Nah iku sing gawe aku wedi rek. Ampun ta lah. Kon yo opo lah misale kon pas turu ya kon ditunggoki wong. Tapi sing nunggoki kon iku konoan iku. Ya opo kon? Eh? Dadi yo wes aku jadi wedi turu dhewe, saiki aku wedi turu dhewe. Saiki aku ngejak koncoku cek nginep di omah. Tapi ya apa ya? Ya wis lah delok dhewe iki hasil rekamane iki lho. Aku wis males aku katwingi turu di omah. Coba dene terus aku. Wah, bebe. Wedi aku iso. Lah ya apa ya? Iki nek ya omah lho wis gak ganggu tapi awake dhewe diganggu lho. Santai ae, ora aku ning kene. Wis turu wis tak kancani saiki. Santai woi? Soalnya yuk. Oh, santai. Kita turun lagi ya. Ya. Nunggu naik.
sing koyo ngono iku rek, medeni to ya. Aku iki wis bingung kate lapone. Teleponan dukun, ya dukune gendeng pisan. Pakai baju warnanya putih. Iya, iya bener. Kalau datang bau menyengat. Iya bener. Loh, kok sampean bisa paham bener to? Ya opo gak paham Mas, lae ku aku kok. Eh? Ya wis kanu harapan wis boys terus tadi lah misalnya kon dulu iki saiki yo ditenono ae 2 menit maneh kon bakal ditekani karo barangnya kumang tadi yo siap-siap wae yo siap-siap wae rek iki temenan lo yo tapi yo wis aja digawe terlalu serius lah ya wis pokoke santai wis aja terlalu serius yo opo le dulinan bede-bedean ae yo bede-bedean jaman pas SD ben ora cek ngurangi serius e dadi kon jeling ben pas SD ana sing kok ngene iki ya yo kok ngene iki ana wong ana dalan sing lalu lintase gak tau mandek terus ndek kene ana omah. Dikini ono masjid, dikini ono kuburan. Nah, saya ini pertanyaan nih, ya apa caranya wong iki nang kuburan, eh? Ya apa? Iki lalu lintasnya gak bisa mandek loh ya. Tadi lah misalnya aku ini cerita nih, iki wong iki melaku deg-deg-deg jebret, wah! Dikona ngoma, diadusi, dikona nang masjid, terus dikona nang kuburan, wis. Kapot, kaget teko temenan kan ya. Kandani yo. Ya wis ngono iku larik ya. Makhluk halus iku Mas yo tala jaman iki saiki wis maju tapi yo pancet ae ono. Yo percaya gak percaya ya. Kan yo awak dhewe urip iki berdampingan karo makhluk-makhluk sing koyo ngono iku ya. Dadi yo wis aja wedi turu lek misale kon kok bengi yo turu terus mari ndelok iki kok aja wedi turu lo ya. Yo wis lah langsung ae pertanyaan dino iki wis ya. Langsung ae pertanyaan dino iki tekan sopo. Iki lho. Halo Bang Bay, ulun Sela Os, Kekmet dari Banjarmasin. Bagaimana kabar ikam? Baikkah? Oh iya, ulun hendak bertanya, kalau di sekolah di jam kosong tuh enak nyamannya ngapain ya? Ulun tunggu ya jawabannya. Makasih. Ha, jam kosong penae lapo? Yo, berhubung aku di kene didelok wae yo gak mungkin aku jawab lek misale jam kosong tak kongkon nang kantin cenong jajan sakwarke yo gak mungkin koyo ngono ya, gak mungkin. Yo, lek jam kosong yo pancet sinau rek, Mas yo gak ono gurune ya. Dungaren bijak, tapi goro. Yo wis lah, thank you kabeh sing wis delok video iki saiki on kabeh ngenten pun. Yo wis lah rek episode iki ya. Ngono ku ya makhluk-makhluk sing halo? Halo ya. Ya apa? Sutri. Wis ora kan ya Sri? Wis entek pake ya kok. Hah? Panen jagung lho. Kon jadi kampung ta? Lho. Kon di kampung. Lho. Lah sing tak kei duwe iki nang sapa ya? Sopo iki jalan lampu?